hadasana Abu Hasan Ahmad bin Hamdan, hadasana Husain bin Ali Atusi, hadasana Muhammad bin Hisan, hadasana Ishaq bin Sulaiman Ar-Razi, an al-Mughirah bin Muslim, an Hisam an Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Qala dawasa Umar, qala nabi dawasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manutai sabani wangku Latoma napukman Abdahu ing kawulaniman Kana mungkono Apa kakaroku Tebusani latmu Iku ikuhu Merdekani abdu Wa manutai sabani wangiku Malaka reksoman Lisanahu ing lisaniman Sataro mungkono tupi Sopo aku kusawa aling atasiman Aurotahu ing uratiman Wa manutai sabani wangiku Kadhiman ngempetman Woi johu ing bentuniman wakohu mengkong rekso Hu ing man sapa Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala jagahu ing siksani Allah Wa manutai sapa wong iku ita daro Persaben man ilah robbihi maning pengirani man Obila mengkong terima sapa Allah Gusti Allah ma'ziro tahu ing persaben man Jepun terus akan Jepun ngendika akan penjalan iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sopo wong sing napuk Ngaplok dateng pudake dadi nek sakniki mboten enten pudak pudak niku ingkang dipun miliki kalian jurakane dados pudak niku didol saged disewakne saged ayah diri naku ro niku hak miliki Gusti nek sakniki mboten enten pudak dadi yang niku kalau enggak ada pudak kok dipiloro dikaplok ngaplok pudake niku berarti tebusane luput ngaplok niku budak kedah dipun merdekaken. Menawi tiyang niku saged ngreksa njogo dhateng lisanipun menika aurat utahe ep utahe celanipun tiyang niku badhe dituwun tutupi kali Gusti Allah. Lah menawi tiyang niku saged ngempet dumateng bendune badhe muring. Niku saged ngempet Dados tiyang niku menawi mampu ngempet dhateng muringe badhe kados pundi piyambakipun saged ngempet lan niku tiyang sing kaya ngoten niku kali Gusti Allah direksa gak disiksa makane nggih abot tiyang niku apa malih tiyang niku nek nesu niku biasane mboten normal mboten sadar lah berantem niku nek tiyang saged ngeker njogo dhateng muringe niku kali Gusti Allah dipun reksa saking siksa wa man ta'zaru ila rabbi menawi tiyang niku saged nglakoni niku wau nggih lesane njogo lesane ngempet muringe niku sewaktu-waktu njaluk ngapura dhateng Gusti Allah rumoso salah niku kae Gusti Allah ditampa lan njaluk ngapura niku sebab tiyang niku pancen gadah napa niku keistimewaan saged ngempet muringe pun saged ngempet rembakan ingkang boten sae. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya an Abi Dzarin Al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala indal Ka'bati. Terus niki kula terusaken setunggalipun riwayat saking panjenenganipun sahabat asmane Abu Dzarin. Abu Dzarin Al-Ghifari. Abu Dzarin Al-Ghifari niki salah sekalipun sahabat ingkang radi awal iman dhateng junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Dadi Al-Ghifari niku daerah asmanipun Abu Dzarin niku daerah Ghifari. Dan niki piyambakipun setunggalipun wekdal kepireng dumateng khobar cerita bilih wonten rusul terakhir niku panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abi Dzarin Al-Ghifari niku kepengin sangat sowan dhateng Kanjeng Nabi, kepengin pinanggih. Saestu usaha tangklet-tangklet budal. Senajan Abu Dzarin niki tiyang sepahipun tiyang Nasrani mboten Islam, tapi piyambakipun tertarik sangat dumateng cerita lan khabar saking Rasulullah. Sampai Buddha datang Mekah zaman itu ingkang iman tiang Islam lebih sekedik sangat termasuk Abu Bakar termasuk Sayyidina Ali niku
zaman niku panjenenganipun Rasulullah boten wantun, dadi dakwah secara terang-terangan niku boten wantun, tesih dipun larang dening Gusti Allah. Dadi dakwah Kanjeng Nabi pertama kanthi siri rahasia niku dateng masyarakat sekitaripun ingkang kanthi rahasia sangat bisiri. Niku zaman niku Abu Dzarin Al-Ghifari niku kepingin sangat sowan Kanjeng Nabi, kepingin manjing Islam. Madosi Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi kalian Sayyidina Ali kalian pengikut-pengikut para sahabat ingkang nembe terbatas sangat niku dipun sarap dateng dalemipun sahabat Arkom niku wonten Darul Arkom. Kanjeng Nabi teng Darul Arkom niku memang dateng niku rahasia Kanjeng Nabi siri. Akhiripun Abu Dzarin Al-Ghifari niki maksa kepingin sowan Kanjeng Nabi. Sak sampunipun ngoten sowan dateng Kanjeng Nabi lajeng manjing Isa masuk Islam kanthi dipun biat dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saengga saking remene Abu Dzarin Al-Ghifari niki dereng enten tiyang ingkang wani mau syahadat kanthi terang-terangan dereng wani jaman semanten. Tapi Abu Dzarin Al-Ghifari saking remene, saking puasipun sangat mantep dateng Kanjeng Nabi, piyambakipun badane dibiat Kanjeng Nabi niki langsung dateng sebelah Ka'bah niku teng Masjidil Haram. Piyambakipun ngucapaken syahadat ingkang banget banter sangat. Jadi sampai sekitar masyarakat niku padha krungu kali syahadate leh muni Abu Dzarin Al-Ghifari. Sampai sedaya Abu Jahal sak pengikutipun niki sedaya mireng niku kaget, sedaya nggoleki swara niku. Sami melempak badhe miloro ngajar dhateng Abu Dzarin. Sak sampunipun badhe diajar niki kali Sayyidina Abu Bakar niku diomongi. Teko ana sik sampean teko iku wong ndi? Abu Dzarin niku sing maca syahadat iku wong ndi omahe? Dipun takleti niku jawab nek aku iki wong Al-Ghifari, wong Ghifari. Kali Sayyidina Abu Bakar diaturi, diomongi Abu Jahal sak tunggalan sak kancane. Iku ngono wong Ghifari, wong Ghifari iku termasuk terkenal gontok lan keras lan pemberani. Nek sampai sampean ajar Abu Dzarin mungkin sampean diancam karo wong Ghifari. Akhiripun Abu Jahal sak kancane iki mboten wani ngajar dhateng Abu Dzarin Al-Ghifari. Niku Abu Dzarin sangka mantep lan remenipun dhateng Islam, tiyang dereng enten ingkang syahadat kanthi terang-terangan, piyambakipun sampun syahadat ingkang sangat banter. Mangkane dhateng ngriki piyambakipun dawuhaken nggih. Dawuhipun sahabat Abu Dzarin dipun di alaman arofani fakot arofani. Wong iku nek wis kenal karo aku, wong sing urung kenal karo aku, fa anna jundu dubnu jana jati Al-Ghifari. Aku iki nek wong kenal karo aku jenengku Junduk Al-Ghifari. Krono kuwi halumu ila akhirnya sihin safikin alaikum. Nek sampean kepengin seduluran karo aku, sampean padha rene tak omongi sing apik, tak arahne sing apik. Akhiripun sahabat-sahabat niku tiyang kang sejajar kalih piyambakipun sami ngempal dhateng sekitari Abu Dzarin Al-Ghifari. Dawuhipun Abu Dzarin, sebab Abu Dzarin niku termasuk sahabat ingkang celak sangat dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikanipun Abu Dzarin, ya ayuhan nas man aroda minkum safaron min asfari dunya layaf alu zalika illa biziyatin. Wong kuwi lek kepengin duwe tujuan lunga lancar, pasti wong iku usaha sane. Kapan wong arep lunga nggih sedaya mawon sami mawon kali kulo panjenengan iki kepengin badhe tindak teng budi. Tentu utama itu sanguni. Sanguni dipun tinggali, dipun pantosi rumiyin. Sampun gadah sanguni itu nunggu hujan. Lajeng terusipun pakai faman yuridu. Sakral asuroti bila zatin.
Nah, saiki nek ngene wong kepengin budaya akhirat, ada kula panjenengan iki sedaya ya tentu gelem ra gelem dibudani kali Gusti Allah. Nek pun teko mangsane niku gelem ra gelem dipaksa dibudani. Ya kados contonipun Pak Haji Mahfud sapa wuzi niki tesih nem ganteng nem nggih. Nggih. Tapi tasik kali kula niki tebih umure, tapi kali Gusti Allah wis diwayahne nggih, tentu di timbali kali Gusti Allah. Terus kula panjenengan niki mboten saged ngindari timbalan saking Gusti Allah niku. Kados wau ditawani Pak Arif Zainal Arifin niku, kullu nafsin dzaiqatul maut. Sedaya tiyang sedaya awak niki mboten tentu kemawon pun pasti badhe ngalami kematian. Dan niki sadawuhipun Abu Zaidin Al-Ghifari, nek wong kepengin lunga budhal nang akhirat terus gak duwe sangu iki terus piye carane? Wong nang donya nek lunga butuh sangu. Lah nek lunga nang akhirat kok gak duwe sangu terus nasibe bakal koyo ngopo nggih kados kula panjenengan iki kedahipun persiapan sangu teng akhirat niku nggih kedah wonten. Pranten dipundi? Lah di jalan iki dipun dawuh Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku mayitu fi qabrihi illa tawhiri mutawawis yang tadiru da'atan kasikultul hukum min abihi au akhihi au sadiqin lahu. Terus tiang yang kan sampun mati mayit niku niku menawi teng kuburan sedaya mayit niku niku kali Kanjeng Nabi diupamakne kaya dene wong sing kerem. Tiang niku nek pun mati kaya dene wong kerem. Tiang kerem tenggene laut utai tenggene kali Brantas niku. Niku sedaya namung usaha sakuwate supaya ditulung kali tiang. Sebab tiang kerem niku membuat sakit nopo-nopo. Tiang mati teng kuburan niku kaya dene wong kerem. Rino wong niku namung kepingin ditulung. Yang tahiru dakwatan tahikuhu bendino niku namun kepingin ngenteni dungo-dungo ini saking keluargane sing tasik besang itu niku. Terus niku kalau panjenengan gadah tiang sepuh sampun sedo niku nggih kedah emut lah kalau siang dipun openi kali tiang sepuh dipun ragati tiang sepuh. Saat niki kalau panjenengan gadah tiang sepuh sampun wangsul teng alam barzah nggih, paling boten setiap pedang kedah emut datang tiang sepah gitu. Al-Qur'an itu dijawani wa qur rabbi rahamhuma kama rabbayani shaghira. Kula sampeyan anak itu kedah wajib ndongakne tiang sepuh supados diwelasi kali Gusti Allah. Anak ndongakne tiang sepuh niku kewajiban boten sunat boten wajib. Kelantan menikah kita kados dari Kanjeng Nabi niki tiang niku nak pun mati kaya jenis wong karo ngarep-ngarep banget supaya didongak nih dene keluarga yang kasih kesan itu niku dibundi nih tiang engkang sampun kesan niki yang kasih kesan itu niki kedahi pun gini ku tansah hadiah Fatihah sodako nopo tukun nih kados itu niki acara khol-khol itu niki penting sangat. Nek mayit niku faidala hikot bu. Nek mayit niku saestu ngarep-ngarep dungani keluargane niku didungakne saestu ditahanune ya disodakoi ngoten niki dipun dikana habbu ilahi minad dunya wa ma fiha. Mayit sing teng kuburan niku didungakne dikirim niku luwih seneng timbang diwe donya saisine niku jek seneng nek ditahanune disodakoi niku. Dadi nggih ngeten iki kula panjenengan kedah tansah imut dhateng keluarga ingkang sampun wangsul dhateng alam barzah. Wa inna hadayal ahya'i lil amwati addu'a wal istighfar. Dungane kula panjenengan tesih gesang ngeten iki dhateng keluarga ingkang sampun sedo meniku kanthi dungane njaluk ning ngapura sedekah niku kedahipun kula panjenengan lampahi. Pramilo mungkin-mungkin keluarganipun almarhumin
Mbah Haji Ismail wa Zuljati lan sedaya putra-putranipun ingkang sampun dipun kholi niki, mugi-mugi kalian Allah Subhanahu wa taala sedaya dosa lan lepatipun dipun ngapunten, lan mugi-mugi sedaya amal saenipun dipun trimah dening Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim.